terus ayang dalam keren ge. Nggih, gage naone sampun. Sampun, Bu. Napek sonten-sonten ge mantuke. Nggih, Bu. Kue minuan sih. Ya wis ga ulangi. Om pimpa alai gambreng. Tadepet sing menang. Ajine leket geser maju duang dicutis. Terus apa depet sing merjur? Ya wis kita deket bela. Kue kita mau wisan lah, wis sore harus balik marah ibu. Ya wis lah, marian bela.